Ada padang bulan bebas gimana kabarnya? Alhamdulillah pangesune panjenengan kula sae Om Igit. Iso sowan ning jenengan. Alhamdulillah niki wau jan tumplek-blek niki masyarakat mriki sing mirsani niku sampe saking mriko lho. Tukang bertemu. Saestu. Wah luar biasa. Niki pertigaan niku tasih lurus niku wah full niku. Ana padahal ana layar mibare bareng. Nggih wonten layar mibare teng mriko. Sembah jutaan orang malam hari ini. Nggih, bukan jutaan kalau ini sudah ribuan ini. Jutaan karo ribuan ini akeh jutaan. Hah? Jutaan karo ribuan ini akeh jutaan. Enggak maksudnya jutaan tambah ribuan. Oh, maksudnya. Jutaan ribuan. Ya, jutaan ribuan. Ini sing channel mus 2000 berapa lah. Wah, alhamdulillah akeh banget loh nih. Padahal 10 channel malam hari. 10 channel. Urung sing channel sing iki dereng kita wah. Jenengan pirsani to sing sedaya ingkang sami sing teng mriku sampai teng mriku lah nika puh teng wingking mau teng dapur mau ibu-ibu lek ngrantos Mbah ya Allah Mbah sampeyan suwi meneng iki kok ndi nduk ndi ngapunten iki mau kula wau pas napa sore wau siang wau kula teng kene Blitar Karangkates nggih terus lokasi kedua niki wau kula teng Magetan acara bola voli voli kaya sampean sampean dadi opo voli niku lho apa jenenge napa Ultraman apa Ultraman Jaya apa turnamen lah Ultraman turnamen voli niku terus yang terakhir niki wau teng kene pundi niki wau jenengan alhamdulillah dijaga kesehatane nggih Om niki wau ceritane mboten kropel ning niki wau trouble tabune iso selamat ning jenengan mendoakan apa kepada warga jenengan nggih kagem warga jenengan ngaturaken matur sembah nuwun sanget sampun dugi teng mriki mugi-mugi panjenengan sedaya dipun paringi sehat selamat wilujeng Allahumma amin mugi-mugi dipun paringi panjang yuswanipun terus rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lekak ning malah kebak amin iya bangsa lembut meneng ae. Lembut piye kok iso? Aku nyawang kulit gumun lho. Kok gumun sebabnya? Isinden kok lapis kok warna-warna. Itu kene ijo, kene abang. Aku tahu ya. Sesuk awakmu ya disemir. Iya. Kene putih kabeh to. Moto-moto kene tahu tak semir putih dianggap neon. Sampeyan iki mbok yo teko lho, enek wong sampeyan iki. Mas Dodo to piye kok unggah sampeyan tata trapsila adate awake dhewe iki kepiye piye Mas kok piye ra yo ngono lho, wong tok wong sing luwih tuwek sing luwih sepuh ku yo paling tak salaman. Lah wong piye kan sing paling utama kan dalange Panggan. Utama sapa? Dalange. Yo Pak Toni lho. Pak Lurah, dalang prongas lho, ora kebayar Pak Toni. Ayo, ya sing penting warga jenengan mau ibu turunan. Napa? Ibu turunan. Napa niki urunan? Urunan. Urunan Bu. Nggih. Lho, terakhir gua kok nggih piye kok iso. Lho, dadi Pak Toni kan ya mau wis sak salime Pak Toni pertama dhewe Pak Toni
kedua lagi dalane, engko sing ketiga lagi sampean ngono lho. Makane dadi wong ki enek silsilah dhewe-dhewe ngono kae. Iya iya. Walah iki sing ape gawe ora rukun ya iki to iki. Dengan gentenan ngono lho. Maksudnya awake dhewe iki saling sambung sinambung ngono lho. Sampeyan iki sing Saling diri niku ta. Nggih. Niken kali diri ta. Heeh. Iya iya iya. Bapak juga dalang ta. Nggih. Alah, boy batu keras ya. Sambil batu beras gitu iki omonganmu sing cetha lho. Ngono ki sop padha karo ngite sampean to diniken ya to. Wong sampean penyanyi kondang wis ayu. Masa aku diece ibuke bakal beras to, Mas? Lah yo wajibe sampean kudune Iya to, Mas. piye carane ngono kuwi. Sampeyan ki mau ngece ibuku bakal apa? Krungu-krungu. Krungu-krungu nyapa? Anu biyen. Nyapa? Biyen sampean kan di SD wae men anu sejarah ya ukur. Bakal beras. Iya ibu sampean Pangan bocah Saiki cilik ngerti lakon. kondi krungu-krungu kondi. langsung dituno tenanan Dik iki. Anu guyon Dik. Tuwek nek kudu ngkai contoh sing apik iki tenenge aku digarap tak bagi lho. Terus dia mau ngelokne ibuku bakal beras. Bakal beras. Oh, senek ngono to. Heeh. Gak ngelokne liyan-liyane nek. Lono nemane njuri dirasani barang kok. Biasane apa? Saiki unikan dulu to. Yo ayu jane wis terkenal tapi suwayang le nyapa sikile gede seh. Lho. Anu pas Matane lho disawang ora kan. yang ini orang motor. Atur matane pun nggih. Disawang ora ngene iki jare gede sisih endi? Gede sisih endi? Alah ora anu kurang dhuwur. Coba ngomong kurang dhuwur. Kowe pengen ngomong kurang dhuwur. Terus ngelokne apa nek? Ngelokne Tapi apa? para tenan komet ora kaya biyen sampean sing kenal pertama kae apik. Saiki wis ora bener komet. Astagfirullahaladzim. Padahal ke mau ning mobil tak rasani yo ya Allah tak delok kok streaming kok Ya. telat to ya. Ah. Ya Allah komet lewat apike batinku tansah yo ganteng, saya mulus wajahe. Ning apa balesane koyo ngene iki? Lah yo iki jenenge peribahasa air susu dibalas dengan air tuba. Di dalam susune. Susu bunder-bunder. Iki peribahasa ora Ya Allah gak nyangka atiku ya Allah dingonokne ya Allah. Yes, Sampeyan ngelokne aku koyo ngono tuwe ke sampean ya Allah. wis sabar dhewe wong kabeh iki. Wah, kabeh iki wong lanang wis ngono kuwi, serane liya kan. Biyen apik, saiki yo ngono kuwi. Trek lakone komet wis ngono kuwi, Dik. Ora apa-apa. Tapi mau ning mobil ki mau sak rasane ya Allah Rasane kok piye? gantenge. Heeh. Kali tau ketemu mbek aku ki apik, Apik. tak pakai duit aku, pas Saiki aku piye? susah. Ibu aku lho ngono kuwi. Wis sabar, Dik, sabar, Dik. Anten iki sabar iki wis wonten bagian Artis murti kalian dari kediri dipangan garangan. Kita geger garangan. Kuwi lho mak kaya apa kowe. Aku ki gak mak-mak, Dik. Kono sing ngandung setrum. Oh, Kaya batu-batu ngono. Aku karep yo nuwun sewu lho dene kan ya. Lah iki ngomong kok gak Iki takoni kok lak ngaten aku. kan terima belakang mau coplok kadoan, Dik. Masalah. wah, sirahmu kaya melon. Apik Kok ngene yo. Rasaku kok Apik. asem mbok jambak tenan iki gak stres iki. wong kok iso koyo nongko. Gak penak iki. Ini lah kok jenis kunikan ini. Angin guyu terus. Ngono biasa. Ditakoni. Piye? Kok iso raran-raran terus sekolahmu piye, Duk? Sekolah, Iya. sekolah. Oh, saiki homeschooling. Homeschooling, sekolah online itu bisa. Online. Nanti Online. jadi sekolah ning jero leng. Tuh, sekolah online. Online. Online itu dari HP gitu, bisa digarap sawayang-wayang. Yang penting ngumpul nek tugas. Nah, sekolah itu utama pangkat jadi Wah. kita tetap melakukan sekolah dalam bentuk online. Nah, online itu secara digarap ning gone omah, Sawayang. pertanggapan, ngono kae. Jadi orang sama bu sekolah iki iso garap teko ngene peng-peng. Nah ya. Berarti iso digarap sawaya-waya. Bisa digarap sawaya-waya. Hati-hati loh, ini masih jumlah 17 tahun loh. Ora masalah ngajak rono tak kerak bisa. Maksudnya kan Maka udah bilangnya, apa bintang tamu ini kan saling beri orang ngomong ini kayak angel. Lah kene nopo lho kok los mawon kok.
Ya sak meneng enek. Wong saiki dilocor kodi. Aja nesu Dik, wis ora apa-apa. Tre wong wis ana sing seneng ana sing ora nek kaya sampean ki manik-manik. Iya. Wis sampean dadi baturku gelem kok, Kak. Gatul. Betul lah bang. Boyoku, koncoku. Ya tidak apa-apa kalau kita berteman. Ya, nanti kita main bareng ya. Kita berenang bareng ya, Dik ya. Iya. Kita berenang di kali gitu ya. Iya, nanti ketimpul gitu. Iya nanti ada lele kuningnya juga itu ya. Coba Mbak, ini kan nembang ya permintaan Oh saya. nembang iya. Yo, Nembang. Apa? Engko ben dijingleng cah loro. Oh aku tahu aku lagunya. apa-apa. Gerajakan Banyuwangi dijingleng. Kosok gitu sosok. War ganjel. Tahu. Saya kudune warteg. Ah. Gerajakan Banyuwangi dibawani itu, Bu. Ye. Ah, engko ben dijingleng. Ah, coba cak gedok sik, apa cak kumet sik? Aku mau. Kumet sik, kumet. Sing ganteng sih, sing ganteng sih. Kumpul. Ada. Oh, Tes. kowe mbok nganggo rokok ngenteni kendang. Lah iki kula ngetek langkah kula kados pundi Oh iya, kaya siluman guyu. Dadi lan ora guyu. Sik Dik. Kok gowene? Ya ngenteni kode. Lha kok halus nek apa? Pancene bener nek jenenge wong lara iso nggerei gegeran iki. Jadi kowe iki budek kok. Budek piye to? Penak kaya ngono kok sok. Ketan ngumpul jelek ngono. Umbul apane musremu kok. Lah aku lek krungu. Krungu piye? Mau kita sampai kendangan. Lah iso piye to kowe? Ayo. Enak ta. Kok sopi men Mas ya? Lho, piye kok gak diruang? Contohnya mek contoh terus. Walah, wong tengen lho. Bener Pak Dalang. Guyu candini. Kowe kaya Kendoyo ki timun digodhog ana kae digodhog itu. Kuwi lho, ora nek bobote belas. Maleng. Wong ngidul iki kok sopan. Aku iku ora.
Yo. Iya. Yo. Ngomong iki lho, kira-kira mau berapa? Ngerti? Sekarang kan dia awakmu lho. Sabar ya, Dik. Delok tengah wengi mesti muni kok, Dik. Aku tau muni maktut. Mboten. Besok. Rasakan Banyuwangi komek karo dodok lenggah sik ngombe-ngombe sik. Ya niken ben jogete ngebeki panggung. Wah ini kan anggere joget kok panggung kono saka panggung pol kene iki lho. Nih, sebabut niku nggih dirawi penggemar sampean lho. Oh, sinten? Gusti Benawa. Oh, Gusti Benawa nggih, sing prawo Gusti. Ah, niku
tebih ning Solo ini ora nonton kula ning meh nyekseni jenengan nih. Wah, matur suwun Pak Benawa. Gusti Benawa. Gusti Benawa. Pak Gusti ini. Pak Gusti. Iya. Gerajakan Banyuwangi nduk niken Salendriyo.
Kelas pinten Nduk sakniki Nduk Ayu? Kula ampun lulus. Aku ora takon kowe. Walah. Kelas 3. Kelas 3. Nggih. SMP. SMP. Munggah kelas 3. Nggih. Kelas 3 kok iso pinter golek duit ora kaya anake Komet ya. Kelas 3 SMP kok wis meteng anake Komet. Wis lairne. Wis lairne. Ya syukur. Wah, kan luar biasa bareng gerajakan Bang Wani. Wah, panitiane ngetokke HP, jaga-jaga duwene hadiah HP. Wah, kowe HP Pak niku laptop. Snack kok ya. Snack kok. Terus iki kaya HP. nggih. Sampun Om. Dereng. Kalau nggak sih makai meleh. Oke. Sampian minum-minum dulu. Tenaganya udah diborsir. Enak iki. Enak ngasone nek istirahate manut Ya mulai nek aku belajar mula awakmu ki nek iso ki nang salon dadi tanggapan sekali-kali nek ndagel aja ngene. Lah piye masak wedok? Oh, itu turnamen poli nyatane ya nanggap anu sinden. Sapa ngerti awakmu nang wong ati bandreng opo-opo nanggap kowe ya ora. Ape dimasak banci, ape dicu mbek banteng ono tapi kok banci kok. Coba sekarang kita bidadari. Ada Mbak Rani, Mbak Yosi, dan Mbak Lila. Oke. Oh, kuyo jumeneng ayo no. Coba dong nelongso jamane Selamat malam Mbak Yosi. Malam Bu Lila. Sugeng Pak Sugeng. Rani, bagaimana kabarnya Ayu? Alhamdulillah sehat Bapak. Kalau di Ponorogo panggilannya Ayu ya. Nggih. Memang Ayu tenang. Alhamdulillah. Dandanannya luar biasa, mencorong begini. Oh nggih. Biasanya mensamar Pak. Mencorong untuk mana? Udah nyelingi untuk tiket, kalian bertiga nyanyi ya. Nggih. Iramanya yang rancak, iramanya yang luwes. Tapi Wah. wonten salam saking Mas Aryo ingkang di dalem wonten ing Ngebel. Oh nggih, bangun. Niku nggih salam saking kanca-kanca Cakraningrat Fans Club. Pak Asmani Ketua, Mas Eko Bendara, lajeng kanca-kanca Cakraningrat Fans Club Semarang, Mas Surito, niku nonton bareng kalian nanti saudara nanti. Nggih, sembah nuwun, sembah nuwun. Ugi salam saking Mas Saiful, ayo. Saking Sawo Jajar Farm, ayo. Kanca-kanca sing meh kurban, ayo. Ning aja kuwatir, Cakraningrat wis sapine wis entuk, ayo lemu. Temu ayo. Dino Pak. Ginu super. Lagunya yang rancak ya. Ini lagu yang sedang trending, sedang booming. Lagunya Badul Subang. Apa itu? Ruta. Oh. Ruta. Iya, larase pelok. Ora ana kidote kok ya iso. Lho iso. Ini menunjukkan keampuane gamelan. Wow, ono. Coba kaya apa Mbak Ayu, Mbak Yosi dan Mbak Lila lagunya Ruta. Dados.
Luar biasa. Tiga bidadari ada Mbak Ayu, Mbak Yosi dan kowe iso lagu lho. Gamelan ternyata nggih kenging nggih ruta. Nggih, lagi. Niku gak iso ya, Pak. Niku lagu saking Jawa Barat kok luar biasa. Nggih. Iki permintaan saking para panitia, ibu-ibu, para seksi konsumsi. Ini Mbak Niken kersanipun nembang malih. Oh nggih. Menika kalih pamundutan saking juru masak nyuwun gunggung asmara. Kalih kami tuwa kerajaan. Iya. Nyuwun lembung kanjoko gara-gara putut manggung. Niki kurang afdol kamu to Mbak Niken jumeneng mengke Pak Mbah Lurah. Pak kami. Nggih, kapuran minggah panggung mriki. Oh, nggih to. Nggih, enggak. Ini nduk ya. Monggo nyamaten Bapak kami Mbah Lurah katuran sekar saking Panenggan tumuju turut. Komen kok kesuruh rangkul Mbak Lurah iku kaya kanca. Pun flek kok nggih. Mbah Lurah niku pun nanggara kula pun nyedulur lagi ngaten ta, Mbak. Pak Tony. Iya, terus. Nggih. Nggih, Pak Lurah monggo, Pak. Nggih sing dandu Mbak Lurah malam ini luar biasa tumplek-plek sedaya rawuh wonten mriki nyekseni warga jenengan jenipun Kang Ganterso bersih desa. Alhamdulillah, matur suwun Mas Git. Nggih. Rawane kembehane niki. Antusias. Oh, nggih, antusias ya. Tumplek-plek. Tumplek wonten. Nggih. Nggih. Berarti tahun ngarep mulai niki. Nggih, insyaallah mengke lek purun lunan malih kula alhamdulillah. Enggak, mengke sing nalangi jenengan riyen nak gampil niku. Nggih, mugi-mugi wonten. Mau sore iki tak nganu Cak Komen. Nggih. Asmane jenengan nopo mboten tergelar SH ngoten lho Mbak Tony. Kurang di SH ning SH Trate. Sarjana hukum, sarjana hukum, SH Trate. Boten sekolah niku. Oh, nggih. Ngapunten lho niku aku pun saleh diceluk niku. Mboten napa-napa. Menika men ketinggal prasaja. Oh nyatane mboten SH sarjana hukum nggih sampun saged 3 periode. Alhamdulillah niki ajenge DPR Pak Terus. Alhamdulillah iki ada. Alhamdulillah. Panjenenganipun nggih. Nggih sinten sehat apa Sehat. Nek Cak Komet nggih nek calon DPR saking Partai Ekonomi Lemah Indonesia. Partai Ekonomi Lemah Indonesia. Ojo disingkat lho, Nek. Mboten enggak. Aja repot. Monggo Mbak Lurah paling jauh napa gawe request lagu napa nderek ya. Mumpung enten ndek weekend ya. Kula napa niku pasrah teng Mbak Niken mawon supados menghibur masyarakat buat lagune
Ada lokso. Ada lokso. Napa, Pak? Ada lokso. Loso. Kalau tinggal kapersenan. Belum. Iya, belum. Selat indri lover. Oh ini loh. Jalan. Lo ya, Pak? Lo. Nggih, mau belum ya. Bedak ya? Nah, Sewan. Pokoknya nuruti apa sih diomongin penduduk. Nggih. Oh, ya. Iya. Masyarakat kok penduduk omongannya penduduk ora tak delok ning string iki dua tok dado Kakak terbawa. Sabar ya sih. Kula tak mandap. oh ngoten Ampun mangga, Pak. Juga teng mriki riyen. Oh, nggih. wah ini cocok nduk niken sing nembang kula Mbah Lurah sing joget komet karo dodok sing nyawer wah bana usul kok ruwenerno. Dagelan kok kon tambel. Dompet ya. Alah, mboten sah mikir ngoten-ngoten niku. Kula teng mriki mboten nate kok dagelan kok arep-arep saweran. Luwak teng mriko-mriko. Oh, ngoten niku. Nggih, mari suwun banget nggih. Nggih. Batin. Batin Mboten. nggih. batin bisa Mboten. Masa gak dipikir belas, Mas? ojo Mboten sah nggih, mboten sah. besok tak sawer dhewe to Dah nggih, ngoten niku. Mulai lillahi taala insyaallah. Tapi enten kalau sedih. Lha nek enten nggih mboten napa-napa, Pak. Soalnya kok minta-minta bener ada Enten lah nek anu kan mboten arep-arep. Tapi berenang. Lagi mau nyanyi sih ya. Ladang sawahku ya Pak. Mungkin ama muka nyanyi. Ini rasain. ya disiarke sik to men Berharap loh. disiarke sik Malam yang sangat luar biasa. Kali ini jenangan istimewa kehadiran salah satu divanya Jawa Timur Indonesia. Kita sambut ada siapa dia? Artis hadir dari wilayah Kediri, Jawa Timur Indonesia. Lihat, Lindri untuk anda. Oh, enak ikone dhewe lho. ora iku Anda. kowe iso dok ngono iki Alah apa iso ngomong elake iso dik mau. Nanti kayak nembe tantangan iki asline. coba tok Saya kedua, baik supaya malam ini jenangan benar-benar bergoyang. Benar-benar bergoyang. Siapa yang tucak-tucak ini? Artis yang sangat istimewa. Ini jenenge lambe semangat ya. sing cocok arti luasnya yang jelas Tampaknya artis cantiknya Indonesia yang berasal dari kota Kediri. kota tahu Tahu tahunya Indonesia. kota Huna Indonesia Tahu tak apa? terus Kita tahu dan betul. Yang kui. Yuk sama-sama kita kasih push yang meriah buat siapa dia kalau bukan si cantik. Goreng. Ini kan Lindri. Ada. Bisa kita Pak. Monggo Pak Lurah tadi kok. Pak Lurah tuh Pak Lurah. Kita bisa benar-benar. Saya duit gawe lagune mek gelo siarke ada gelo karo ora gelo karo. Ayo. yuk coba kayak apa gelo nduk niken Lindri
Tepuk tangan untuk Bang Lurah Jenangan. Luar biasa Bang Lurah jogete biasa. Kaya arep ngecake juruse ngene iki mau. Terus ngantuk kok. Oh. Matur suwun. Sembah nuwun Bang Lurah. Kalau begini kan terdokumentasi di YouTube. Oh, ini Bang Lurah. Karena anu mungkin Mbak kan Nggih. ibu dapur mungkin nyuwun. Oh, boten, Jen. Pasti. Sampai dokumentasi mangke ditempel kebener tenggene dapur jenengan jenenge terus. Maksudnya ibu-ibu teng dapur nih kale nyuwun foto. Nyuwun foto dapur. Tuh kok nyuwun foto Mbak kan. Aku, tapi nih dapur. Alah, foto Pak kok. Boten usah repot-repot, Pak. Foto. Terus aku kok iki awan. Kok mau dandan ngapain, Mas? Lah tasik ngeting mungkin tanggo. Mungkin nak dimpet malah dadi lho ngoten. Mungkin dibrolke mawon Bang. Udah. Alang iki nopo kok sopa apa kok. Cepete iku. Alah, apa aku ditampani? Bagus Bang. Iku nek sawi. Ayo dulu. Matur nuwun, matur nuwun. Bangun, lemah teles Gusti Allah ingkang bales. Mandi selamatan. Sembah nuwun, sembah nuwun. Sukses selalu pokoknya. Nembang lho. Anjir. Lagu karyane Pak Sigit lho. Wah, cocok nih, Go. Apa? Kita pasti Pak. Apa? Iki lho tangan iki mlebu. Kayak sepurane lagi. Lah iya lho. Waduh, wah. Oh, Aku nak kira. bae mampu. Kuwi lho. Kuwi saya dhewe-dhewe. Yo ketiga to. Lah ya aku iki mbok kira tanggo aku dhewe. Iku sapa? Lo oke. Santi cilik iki lho. Niki ki wong ya apa ta kok.
Bocah sik kok yo pengen nang bocah. Karepku ki sing ngiringi awake dhewe tanpa para nyop-nyop awake dhewe yo. Bukan siapa-siapa lagi Pak. Ya ampun, sing kemati ya karo aku ya kaya. Apa to awake dhewe ning kene ora ditambi sepi. Sepi to Mas. Sepi to. Joget iki opo? Joget iki kan ditambahi kene boten tambah. Ini lembut kayak tambahan ke semangat loh San. Betul. Mulane langsung diparingi penjogone. Iya wes. Wis, Ganti. Wis kok tak pikirin. Komen kan mikir. Nduk niki lagune Pak Sikit sing sakarepmu lho. Oh iya. Ning dibawani pocong. Pocong. Heeh. Sampeyan apa gede lagu? Lho. Duwe. Saya punya Alah paling banyak lagu Bu. lagune sampean apa? Nalikane hutan tengah wengi aku ra giok-giok. Tak kira cintaku kandas di Turki ya. Lho gila ini. Oh iya. Heeh. Nene. Dalam yang ini kok. Dalam Yang ini kok yo. yo digake cakepan gandeng lagune sakarepmu. Engko sing gawe sair Pak. Oh, ngerti. Sakarepmu. Oh, Tak oke, dite. oke. Diwak ngarang cakepane. Met. Oke, siap. Sakarmu. Sakarepmu. Iki tembange wong padu. Oh, menceritakan pertengkaran dalam rumah tangga. Oh, Nanging tetep tresno. Aduh nate to sedina padu ping 1000. Nek jenenge tresno iki wis ora iso piye-piye. Ibone apa tadi? Oh ini. Dadi ati rino mengi. Dadi ati rino Rinonce lagu sajroning Rinonce iki lagu sajroning tembang wis Rinonce iki lagu sajroning lagu sajroning rekamane tak tulis sik. Ngono bapak iki bubar kaya apa lali. Jujur banget aku loro kaya masalah. Aku lali. Spontan. Spontan. Dadi aku wong los akhir bar gawe kesalahan ya ora rumangsa salah. Ayo lah, rumangsa salah itu yang menjadikan beban terus jadi dosa ya kuwi. mulane terus muncul wong salah ora gelem ngaku salah. Hasilnya ya gara-gara kono. Ini lagu Sakarepmu tak karang tahun 2012. Jadi sudah 11 tahun. Nggih. Ini baturan tahun tak semekin ini laguku Sakarepmu. 2012. 2012. Wah, aku sing Malaysia. Wah. Kowe sing dageli barongan kaya apa?
Yo melu seneng aku melu ngancani Cak Komen menjadi pelawak nama besar aku melu dadi seksine. Dereng nanti kula alhamdulillah saged teng pagelaran raya. Wis melu seneng syukur ora lali karo carane. Coba lagune Sakarepmu Nduk Niken Salindri made in Rembang. Dados.
bisa kelingan daya ingatku itu memang luar biasa. Karena ini adalah lagu kesukaanku. Wah, terima kasih. Iya, jadi Om Ige kalau aku mau ikut bela siapa gitu mesti aku request lagu ini. Oh iya. Kayak kemarin- Besok kalau ikut Om Rudi Gondrong bilang ya. Rudi Gareng. Om Rudi Gareng. Oh, Gareng. Ini untuk gong, ini ada Mbak Mai dan Mbak Putri bersama Mbak Niken. Oke. Si orang depan loro iya. Nggih. Pakai bunyi goro-goro mboten cah ngacung-ngacung Bu. Wong langsung ya ora Spesial. apa anu bertiga iki nembang Ini lagu permintaan sing kanca-kanca jenenge kok kelebus ya. Nemen. Ojo nemen. Kok nemen goro-goro. Oh ya. Goro-goro sumpah pun. Lebus. Ugi konco Mbak kami teko kerajaan ta yo. Aku kutun mangke goro-goro. Ya. Nek ya ini kutut manggung yo langsung rasane. oh enak lagune Pak Ikit judule apa iki Pak Bupan meter Sakarmo. Terus kowe semu. Dadi cinta itu adalah semu. Nggih. Kowe aja suka. Ora usah dilangsungi kok. Oh ya. Tiga bidadari ada Duk Niken, Duk Mei, ada Putri. Ya, lagunya kelebus. Ya so, jogetnya sing ngotak gitu ya. Yo.
Makasih Duk Niken, Duk Putri, Duk Mei. Ya. Ya kaya ngene wayangan dalange Pantura ya mung ubrak-ubruk no. Ayo. Ya ngene alirane kasar. Ayo ndung ngapura yen ora iso mayangan. Ayo. Ya gumantung permintaane panitia. Nah, perkara lagu-lagu go sambung gara-gara mangkat Duk Niken Salindri basa. Iki bacotke lakon. Tamon ana tupe, Bro.